dalang sing paling gak paling ganteng dewe. Akeh tumane. Iki wanci syukuran dawuh ping pinanganten. Lah kok ngomongke tuma iki. Kapok kowe. Nggih Kirut. Lho, dijak omong aja angel-angel lho. Lah, kowe angel-angel. Lah angel ora usah digarap. Masakane tiyang mriki anu Kirudi pocok wasin. Lah, lah. Niki kangen lho, kangen kaleh gandenge percil lho, Bos. Potonganmu kaya cocok uwak ngono kok ganteng. Niki lak bathuk lak akeh rambuté. Iki nyapa kowe? Iki daringane bocor. Bathuke rambuté jenengan batek ditonyo sampean mesti. Jabutan iki rambut kuning bathuk iki. Wani yo. Wani ora. Alah kundhat wani munjokrone kancane. Yen aku kangen. Sik. Ya iki lho sing tak karepne ya iki bener tutupno. Ya iki sing tak. Gah aku. Tak elus-elus. Ngadeg bukan jengat, Bro. Iya. Sayang. Apa? Mau jalan-jalan sama kakungnya ya? Kayak sapa kae? Nek sapa napa? Kayak kok kaya enek. Niko kuning-kuning kan kados kemampul wonten Kak Lepen. Kali munyir to? Nggih. Musinden sing serba guna. Iya, Mas. Iso nyinden, iso ganjel trek. Wah, komplit. Kula Litiana Joko Warsono. Ya. Loh, Mbak Teng Serang niku anun nembang perahu layar. Anglia numpak aku orang bayar. Bah, dikeroyok. Cak nom nom ini ngerti nih aku ayu nebah jan. Haus mas. Niro engdal lu. Jane seneng bareng nyawang kuning kuning. Lah lagu. Wong nek ra seneng yura kurang panyacat. Parikese dadi ratu. Apa sakit atiku? Badhe tindak pundi menapa? Kilo seto kalah kumitir. Kumitir putra dalem Haryo Gender Kang Minulya. Ro. Tak bacok cengkem kowe. Injek kakak cengkem pundi? Kok ngisi? Kok ngisi? Kowe aja sebelono. Jaman ora kok. Iki jelas sesuk mlebu berita. Iya, kepala sekolah viral iki jelas sesuk iki. Hey, murid gajirut iki keri, Mas, keri. Keri. Mlaku. Kowe iki mlaku rono iso muat. Pak Joko beda. Mendeli. Alhamdulillah tembangnya apik ya kuwi Joko Cingkir. Wes luar biasa. Pak Joko sing duwe gawe. Loh, tutup no. Nyapa to? Mbok tutup ne. Lah kowe geneng-geneng nang kono kok terus ora tak wenggen kok jarane aku ki apa? Iya iya iya. Pak Joko sing duwe gawe nanggap dalang sing paling mletre. Iki ana jagelan rung tau dibacok cengele ya. Mletre iki apa njajali? Mletre niku wong apik, Mas. Mletre iki apik. Mletre mlakune. Mletre mlakune. Wo berarti wong utun. Wong jujur. Bener. Apik apik ngono wis aku lokno mletre ra wong apik. Ajoko sing duwe gawe nanggap dalang dalang sing paling gak paling ganteng dhewe. Rambut dawa tengerane yen disawang akeh tumane. Wis tak kono-kono tutukno. Nggih mboten, Pak. Mboten. Nglokne aku tumo iki temu pirang perkara njajal. Mboten, Pak Rudi, ngoten mawon ngesu. Kowe apa tau metani aku? Mboten, Pak. Apa ya tumon dagelan terus moro munggah terus metani dalang? Mboten. Lah kok telurutan mripatmu kok nyawang tumo iki lho. Senen Pak Rudi, kapok. Iki nang ngene Pak Joko. Pak Joko. Pak Joko piantune grapyak semangat demulur. Piantune yo budaya nanggap wayang. Iki wanci syukuran dawuh ping pinanganten. Lah kok ngomongke tumo iki? Kapok kowe. Pak Joko iki ora ketumane. Nggih. Ngawur iki. Pundhat muni piye? Mboten, Pak Joko. Pak Joko akeh tumane. Kowe mbilani percil. Akeh tamune. Tamune. Nah, tamu. Tamu sing duwe jin. Tamu karo tumo kuwi ora padha. Ora padha. Nggih, Pak Kirut, nggih Kirut. Lho, kowe aja ngono. Kirut. Lah jenengan sinten ta? Rudi Gareng. Lah dalang nang ngajenge sinten biasane? Ki. Lah nggih, Ki Rudi disingkat Kirut. Lah sing ngongkon nyingkat ya sapa? Lah ben penak wae. Rudi Gareng, Ki Ruga. Ruga Rudi Gareng. Nggih, ngoten niku. Wis ngerti, Wilujeng Dalu. Lah muni Wilujeng Dalu to? Mboten. Muni oliane, Dang. Selamat malam. Ya kira, jujur, blater, cetok. Selamat malam. SDM ini benten niki. Nggih, nggih, nggih. Bukan muni apa? Mboten muni napa-napa. Enggak muni apa-apa. Nggih, tenan. Nggih muni, lek ra muni ra dibayar karo Pak Joko. Lha iya, kowe rene iki arep tindak niki karo sapa kowe mau?
Napa? Karo sapa kowe rene? Kalih penonton kathah niki lho sampeyan kathah ini. Teko murine iki lho karo sapa? Lah nyapa ngurusi aku tekaku bareng lho sampeyan iki. Lah iki kon tinakon wong iki saorane suwi ora tepuk, suwi ora pethuk kok tepuk. Pun tempuk lho, tempuk. Suwi ora pethuk iki ya saorane kudune kon tinakon. Kalih ban, kalih setir. Oh ya wis muga-muga mobilmu payu karek bane karek setire tok. Maksudnya iki lek mbok nek mobile ra nek bane setire apa iso mlaku to, Bos? Lah iya. Niki teng daleme Pak Joko. Tingkir nih. Leh, stok bro. Pak Joko, sopo, sopo. Dari sopo gue Pak Joko ini. Joko Tingkir. Kleru. Iki tuh gue Pak Joko, Cel. Sopo. Gue nih Pak Bendol. Bendol. Biar ini asmane Pak Joko ki oke. Pak Bendol ki senengane main dom. Gak ngeten Pak Bendol aduh. Pak Joko. Teng dalamnya Pak Joko. Iki tasakuran dauping pinangan. Alah nyapa tuh diomongin orang yang ngerti tuh. Ayo manten ki opo genano. Nyapa. Edwi kesuwan Rene loh. Aku iki suwane mbakung. Nggih, leres niku. Suwi banget lho awake dhewe rene. Nggih, aku ngerti siji kowe suwane nuhoni dhawuh timbalane panjenenganipun Pak Joko awake ngatur panglipur. Dipercil lho, leres percil. Sing angka loro, kan nagih dhuwit genset ya kowe. Mboten. Lah nagih dhuwit genset ya kowe. Mboten. Rumacara piyak-piyakan kowe. Mboten, Pak Rut, mboten. Ngeten lho. Duwe rasa syukur, terima kasih ditimbali Pak Joko rene. Minimal awakmu piye mengucapkan selamat malam. Nanggap wayang kowe wong goblok genah bengi nyaput iki selamat bareng lho wis astagfirullah mbok ora usah diomongne iki Pak Pak Joko nanggap wayang yeah. Sebagai kesenian tradisi Jawa yeah. Ya mbok yo dijunjung pentas wayang iki iki lho goblok priyo buyar lah dijunjung pentas wayang iki cacemoh iki ya iki ya maksudnya alah-alah maksudnya ngene lho Cel Pak Joko mantene anake nanggap wayang. Yo mbok yo urup-urup. Ya dibang wayange. Oleh apa ora karo dalange kek. Kok urup-urup goblok. Maksudnya kek ana pitutur, pitutur karo lha nuturi bojoku nesu ae nuturi wong. Aku ki roh karepe kuntet ning piye ta, Pak? Kuntet iki cara menyampaikan dhek perlu anu wawasan sing luas. Piye ta, Pak? Maksudnya bengi iki adile atur panglipur. Nggih. Kowe arep ngetokne apa ning ngarepe warga masalah genah wong bakung ngerti lawe dhewe ra tanggapan rong taun nek ditokne apane dhuwit ora nek utang sing akeh. Ngene lho, Cil, ngene. Maksudnya kowe arep urun apa ning kene iki? Urun apa? Ora nek dhuwit blas iki lho. Heh, engko awake dhewe balik, Mas Rudi ya balik. Ninggal sangu apa ngono lho ning kene? Utang, oke utang perkara Covid rong taun ram tanggapan belas. Saiki wayahe dhewe ra usah ngomong nek Covid. Maksudnya kontet iki bener, kowe dijak omong aja angel-angel lho. Lah, kowe angel-angel. Lah angel ora usah digarap. Wis saiki wis jamane jaman sehat. Kowe kok bene kok repot. Nyapa? Repot dong digawe kowe sing digawe Pak Joko. Terima kasih karo Pak Joko ngono lho, Cel. Pas jan arek iki. Ngene lho, Pak. Kula kalih Pak Joko lek pun kentel lho. Kentel apa? Umbelmu. Umbel apa susu kok kentel iki? Pak Joko iki lho sampean delok numbel karo dalange iki lho. Kok iso kentel iki lho. Lah ngene iku lho. Mbakung niku lho asli panggung rejo mriki lho. Kene. Ngene lho. Iki wong cerita ning ora genah sing diceritakne iki ya kowe kuwi. Panggung tilati pakarti ra iso dadi siji. Lah, panggung rejo ki nggonmu kono lho, kono adoh kono lho, Mas. Lah engke panggung rejo arah Tulung Agung lho, Bos. Ya Allah, kowe ora ngerti geografi to kowe iki. Iki cak mlintar kok tandi to kok. Iki ngene Pak Joko. Nyapa? Atur panglipur. Gah. Lho. Kowe ngaturno panglipur. Aku apa nesu karo Pak Joko? Lah nyapa? Lah aku ning kono wis diomongi ampoke badhe didelaken urung metu-metu ya ampoke mau. Ampoke wis tak entekke kan sore. Nggih. Jangane pedes. Alah jangan jan koyo remason, Bos. Ibu apa ngobat dagelan bumbu lho mergo saka blater panjenengane mangan ki ora ati arem ngono jenenge untenmu mam gawe apa sampun kula gawe apa bakso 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 nimburi bah saestu bakso ini luar biasa aja ngapusi lah nggih saestu niku lho pecel kali sate sate enek sate niku eleh cuwili sate apa sate apa tapi mboten apa-apa kula pangan masakane tiyang mriki anu ki Rudi pokoknya wasin lah tua pola bimbung lalu aku mau yantun gini ki belajar belajar dahar gak ya po ulop ulop leong dahar ini renor-renor lo menu ini pirang-pirang lo badai mam nopo jenengan mbok pilih ayo kambing mau kolesterol lo ya iling-ilingan lo ayam aku los wongnya ayam berapa apa orang masalah gatel lo okay. Kadase lo dipikir ayo ndok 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 ya gudek no ayo ayo lah terus piye kulo
Anu jangan pedes. Jangan pedes mangke masur. Ayo ayo. Tempe tahu. Tempe tahu asam urat. Ayo ayo. Sil. Ojo nginang ini, ojo nginang ini tak sowang lho rumah tamu. Mulai kena aku wong lah sak loro-loro nopo piye? Kene sehat kok. Wong sing penting iki sehat. Kados Pak Joko niku sehat. Joko, sejane akeh sing bakal teko. Lho, lah nyapo ya. Padumu ditanggap kowe ngomongne api-api. Lho iya nek aku kudu ngalembono sing kagungan dalem no. Piye Pak Joko niku brandere pun sae-sae to, Bos. Kowe lho, gedhe dhuwur. Heeh. Ring ngose nyelepreng. Aduh, aduh. Kowe dudu Pak Joko. Pak Raden. Ring ngose kandel ta. Mboten gadah sak niki. Wis dikerok lagi kok. Dikerok. Acarane mantenan niki manten pun syukuran manten. Tahun kala wingi lho, Bos. Iya, mergo suasana pandemi kan. Nggih, mboten napa-napa kathah sing ngeten iki. Direalisasekne wektu saiki niki pagelaran wayang syukuran. Syukuran susu kuku ran-ran. Syukuran lain. Apa tet kowe genahno, genahno. Bapakmu lho sing iso. Genahno. Kancane rapat. Lho, genahno. Syukuran, syukuran. Mantene lak pun dhisik nggih. Jaman kepet 19 nggih. Covid. Covid. Goblok. Cangkeme syukur tak sampluk. Covid 19 syukuran. La in sakartum la ajzanakum wala in kafartum inna adzabila sadid. Wong sing gelem mensyukuri nikmate Gusti Allah bakal ditambahi. Wong sing kufur bakal adab sing diterima. Rungokno kiru digarek. Loh, awakmu kuwi lho. Kowe kuwi lho kok terus. Aku ngomongne kontet lho. Aku bareng kontet kok ya pinter. Kowe ya iso dalil ngene iki. Lah. Dalil ngene iki kok kontete pinter. Enjing kok kalih Gus Miftah kula. Pun benjing talek tasik kalih Guse. Lho lah ya. Berarti kowe nang kono dalil ya. Loh, ngaji. Sing ngomong sapa? Lah karo Gus Miftah iki ceramah to mriku. Ceramah. Sing ceramah. Kowe. Pitik. Keok. Wis tak suwamplok. Niku mertandane pitik. Pitik. Apa to artine pitik? Pitik niku artine niku sae lho, Bos. Pipi, tik-tik. Artine apa? Pi niku pipi. Wong ngono. Saitik. Dadi pipine pitik mboten mungkin mekar ning mencithik. Sik tak wae diatur panglipur mantan. Mekar kuwi jenenge macan. Nek mantene ditutul pitik mbah lho kowe engko. Mboten, mboten saged. Napa malah mantene Mbak Sopo jajal sopo iki kowe apa lah sopo mbak jare kowe kanca kenal sopo jajal sopo karo putrane Pak Joko mesti apal jajal ngomong sopo kaya wong kenal-kenal kowe anu to ora kenal blas yo ngomong sing kenal kaya aku iki ning kenal cil kowe roh ya roh sapa jenenge Elizabeth bolong maca lambemu Mbak Elizabeth Elizabeth niki wis luar biasa mantenan nanggap percil dalange kirut heeh pun komplit kalimat Bripto Bripto Francisco aku mau kirat-kirutnya gak apa-apa aja iling-ilingin aku tahun di hutan jenjet di hutan sanyangan rara maksudnya ngerti lho niki masyarakat Bakung niku pun kangen kangen niki kangen lho kangen kalian gandengnya percil lho Bos wah potong kamu kayak cocok uwak itu kok ganteng gitu ngerti niku percaya apa buatan nek percil niku ganteng eh lho ya takut gak percaya jadi takut gak lho mirungnya kayak sukli lho kok ganteng percil ganteng apa elek. Lah kene. Rungokno, rungokno. Dudohne irmu sing mekrok kuwi anu nuwun sewu. Ancen lak mriku nung musuh kula sing. Loh, loh, loh. Cek tasrine lho. Sing iki lho. Sing kene jajal mesti sing kene. Percil gandeng napa elek? Ya apa ora? Krungu jeneng. Lah iya, kok kowe kok pede iki. Lah iya elek, Bos. Wis ngerti mripate dulur-dulur ki ngerti nek percil karo kuntet iki panggang gandeng kuntet, Cil. Nah, kuntet niku wonge gandung, gandeng sebab no kuntet tekun nyantet. Bola-bali mek nyantet kancane. Percil, per niki cutik, Cil niki telek. Lah, artine telek lincung. Wah iki niki teng daleme bapa Joko. Joko niki kula wapun madosi napa niku panggih. Kepanggih Pak Joko kalian ibu niki kan teng daleme ibuke. Heeh. Kula kan ngertos daleme Pak Bejan. Pak Bejan. Lho kok roh kowe? Kula niku trah paham, Bos. Maksude kowe niki jane wayangan niki badhe disalap teng kota. Nang endi? Jalan apa? Penari. Jalan apa? Polwan. Kok Polwan? Sak dalan arah Polwan. Kenari, kenari. Nah, di salap teng mriko. Matur teng kula Pak Joko, Mas Percil. Niki mangke kula salap kota. Ampun, Bos. Kula ngoten. Oh. Manut kali kula niki. Kaya kok dileh nang kene iki mergo kowe. Mboten. Lho, piye ta kowe iki? Napa ne? Maksudnya maune lak dideleh nang jalan kali. Maksud e nggih. Lah kok terus dileh nang Bakung iki mergo kowe? Mboten, mboten. Lah piye? Lah piye? Mergo sikil, Bos. Kok iso rene.
Maksudnya Pak Joko iki ngomong karo awakmu. Nggih, ngomong karo awakmu. Nggih. Aja, Bos. Aja, Bos. Terus piye? Ampun teng kota. Jenengan salep teng desa mawon. Mbakku. Sebab wong desa niku rukune luar biasa. Masyaallah. Ngeten iki wis nyenengne wong piro Pak Joko? Dono rasa. Dadi penak urip ning desa jel ya. Enak enak urip ning desa. Kados ngene ngeten iki, Pak Joko padha karo sedekah rasa. Ya jeru nih. Sedekah niku wonten telu. Wah, meletik. Bar karo Gus Miftah yo ngene. Dalile piye? Khairunas anfa'uhum linas. Niki lho. Niki lho. Apa artine? Golongan ning Google enek. Tiga bos. Lah kok kon goleke telu siji. Sedekah arto tenaga rasa. Sedekah arto niku contone apa? Nun sewu, wonten yatim piatu. Pak Kundet. Ya. Yatim piatu. Udah. Lho, aku isih Bapak Ibu. Isih. Tapi aku bar ngene iki ngeten iki bar bayaran langsung tak kene yatim piatu kabeh. Lho, goblokmu. Lho nyapa kok kabeh lho? Lho bae aku ikhlas wae. Ning ndi? Tak kene bojoku. Oh. Lho, bojomu yatim piatu. Tapi wis tuwek ngoceng-ngo. Sing bocah, Bos. Niku sedekah arto. Arto. Sedekah tenaga kados teng desa. Heeh. Anek tanggane kok gawe omah. Sayang. Sayang. Rewang-rewang. Rewang-rewang niku sedekah tenaga. Lah niki sedekah rasa. Nyenengne masyarakat, nyenengne dulur, nyenengne tangga. Nanggap wayang, nganggo lawak, cak kuntet. Lah aku. Lah kowe sing sedekah kan kowe iki engko. Nggih. Lho lha iya. Mboten nek kula sedekah mboten dibayar mangke. Lho piye to kowe iki rumah aku? Sing sedekah Pak Joko. Pak Joko. Niku lho sesaene Pak Joko ngene. Nih Pak Joko. Dongakno le cah gandeng monggo. Kowe iki dongamu kan mandi. Nah, kowe iki lagi mandi niki. Kari-kari kan lagi cedak karo Gus Miftah. Dadi kowe ketularan dongamu mandi. Sonteng magetan niki. Mantenan acara mantenan. Dongakne percil luar biasa. Mandi tenan iki dulur-dulur kene tenanan. Lah niki kan mantene sampun riyen. Sampun. Sebab satu tahun yang lalu. Ya mergo. Lah niki sampun ngandhut to. Nggih. Sebab mantene wis biyen. Wis niki luweh saking niki. Lah maksude acara magetan. Teng magetan niku mboten wonten acara. Mantun nikahan jeglek salaman. Mantan ora saulan meteng nemulan istimewa Bos. Magetan. Eh, kuwi ketangkep yo. Tak soamplok niku meteng dhisik. Nggih, sing istimewa niku. Kados kula ngeten niku, kados kula kalih jenengan. Niki kan kalih lare-lare ngeten niki. Lho iya no komplit aku nggawa wae. Ambine anyar Bos. Anyar saiki. Sindene akeh saiki. Ragan yo. Loro, telu, papat, limo, enem, pitu. Opo ae. Niku sing niku sing den anu enggal. Nggih wonten nggih rencang. Mriko ing badhe nyumbang tetembangan. Oh, nggih. Wolu sing kagungan dalem iki mau. Nggih, nggih. Heeh. Kados nduk-nduke niki nuwun sewu. Heeh. Wong kuwi copi jenengan. Aja mek nduk-nduke lho. Iki duwe jeneng lho iki. Napa ne? Iki duwe jeneng. Duwe jeneng lho, jare duwe jeneng iki. Saderenge jeneng setunggal-setunggal iki. Oh, dijamak nduk. Nggih, nggih, jamak niki sebagai generasi-generasi. Heeh, nyang apa? Nyang apa kuwi arep ngomong apa? Hah? Arep ngomong apa? Ngene iki, contone kaya prigel. Kados prigel, niki prigel. Heeh. Nduk prigel, ngeten iki nuwun sewu. Bathuke kathah rambuté, Bos. Heeh. Niki lak bathuk lak akeh rambuté. Prik nyapa kuwi? Iki daringane bocor. Bocor sepo mau dirabi? Mboten saged. Boros. Boros. Mergo apa? Bocor. Bocor. Karo wong lanang wani ngeten iki. Eh. Mboten percatos jenengan. Nyang apa? Bathuke rambuté jenengan batek. Ditonyo sampean mesti. Lek ngono kuwi ora usah dadak kuwi pur kae dikono nesu. Niki dari kan bocor niki. Ampun nur sewu ngeten iki. Nduk hati-hati. Hati-hati kalau ngeten iki. Dirubah nduk. Dirubah nduk. Ngono. Kados niki. Saya lagi merubah rambut neng batuk ini. Apa tuh dikerok? Tapi saya jiwane nih dirubah. Jiwane dirubah. Karakter. Gitu. Iki, iki. Kadang duduk nomor kalah meni kok. Iki. Iki Raras. Raras. Asli saking Kediri toh. Batuk yang buat sih. Koroh weh. Bunder Bos. Bunder. Perputaran uang selalu keliling terus. Wah. Oh, no. Lancar rezeki nih Bos nih. Nek dirapi. Jaringan bocor. Aduh, aduh. Oh, kok iso ngono? Mengalir terus, mengalir. Kok panggah bocor to? Ngalire iki cepet akhirnya boros. Ora gelem kuwi jenenge nabung. Ki adoh karo nabung bocah iki. Oh. Nduk, sesuk nabung.
titenane kaya ngono iki mesti. Iki sapa iki? Reza. Reza Kediri to? Heeh. Lho kok ngono ta kowe iki? Alah nyapo to, Bos. Aku tak demok tok bocah Kediri roh anget-angete kaya tahu takwa. Hati mambu. Nggih. Kados ngoten iki, nun sewu. Bathuke lak rodok nun sewu maju sithik. Heeh. Nyelok cendani. Nyelok cendani rodok maju sithik cara paribasan nonong. Heeh. Niku pemikir yang ke depan, Bos. Tur enek andeng-andenge. Enek andeng-andenge ning bathuk cerdas. Gampang mikir wong lanang. Ora gelem sitok enek wong liyane nglirik serot. Enek liyane ne sret. Oh, enek wong loro kiwa tengen cret crot cret crot. Oh iya, wis loh. Niki, Bos. Niki tapi daringane sae. Oh, ora bocor. Bocor. Lho, piye to kowe iki? Niki tetep bocor, Bos. Niki bocor niki. Sebab napa? Lirak-lirik. Heeh, ora sitok-tok. Lirak-lirik. Lirak-lirik. Dadi akhire terus mripate PC ngene lak meneh ngene terus. Akhire bocor. Bocor niku wae. Kan iki. Heh. Niki kae. Arah. Arah. Arah asli saking Kediri. Lah lah Kediri mbahmu. Nek kunti niki Tulungagung. Eh kok Tulungagung Blitar. Blitar. Lah nggih arah Kediri. Iki piye? Arah Kediri mbahmu. Wong lek golek bener dhewe ya ngono. Lah piye? Lah kok arah bener senane wong. Wong padine kecil. Niki bathuke ciut, Bos. Ciut. Melihat ke depan niku mung tipis. Maksudnya bathuk ciut iki pikirane cilik. Cilik. Pikirane cilik tipis kon rabi ra tek gelem karo wong lanang ya ora tek gelem. Layak anggere nek wong lanang ngono dhek nisih. Bareng padha wedoke no ditamani. Ngoten niku bahasa iki, Bos. Kira koncone. Iki nek dirabi bocor. Bocor, Mas. Engko mesti enek sing ra bocor mesti. Mesti. Iki sik seputar bocor. Iki sik bocor kok, Bos. Ora kenek, Bos. Aku ora ngapusi. Kae kae kae. Itu lodo kok ya. Kae. Itu lodo. Intan. Intan. Intan plekenut niku kok. Heeh. Niki murah senyum. Murah senyum. Iya lah murah senyum sak jam rong jam lak terus-terusan gendeng tet. Niki nun sewu, ndok Intan niki rodok lebar. Melihat ke depan itu jembar pikirane. Masa depan ini wajah apa tampah kok ombo gitu. Iki aku ngomong tenanan lho, iki mbok entai. Maksudnya lebar ya. Lebar melihat ke depan itu mas, masa depan itu sangat luas. Niki wong lanang jane mung siji lak dilukai, akhirnya sop minggah tenanane. Loro ati. Loro ati. Gampang loro ati. Setia tapi nek dilukai loro. Loro ati. Daringane bocor. Astok. Mergo kejembaran. Kejembaran, Bos. Terlalu akeh, Bos. Ika Antoni niki remene yuswa 40 ke atas. Awakmu yo kok yo ngerti ngono kuwi. Lek Caca ngarani brondong. Brondong niku 30 ke bawah. Niki 40 ke atas. Wong sing dedeke apik. Ya. Terus gedhe dhuwur. Gedhe dhuwur. Remenane ngene iki. Rambut, rambut. Aduh aku dedeke apik gedhe dhuwur sing nyekebak-nyekebek to. Nggih. Niku, niki ngeten niki. Sebab napa bathuke nggih ombo sami kali niki. Nggih. Nek dirabi setia apik iki. Sae. Apik. Bocor, Bos, niki, Bos. Lho, iya sik panggah bocor. Bocor, Bos. Mboten saged niki pokoke sak lihat niki mboten saged. Paling sing iso enggak bocor mung loro tok gedhi-gedhi lho. Nek kuwi sing loro kuwi, sing loro. Niki sekali niki hampir sama, Bos. Apa contone? Gaji akeh. Dadi niki mboten bocor. Dike ana apa ae gelem mung meneng ae ngoten niku niki. Gemi ya. Gemi ngestiti lan ngati-ngati. Contone umpamane kados nuwun sewu kados duwe kula prigel. Prigel napa niki niki kula riyen. Iki prigel, kene prigel meneng kene. Oke sini saya. Makan ngadet. Ayo digandeng to, ayo digandeng. Ya sik to, Bos. Apa ya nggih lagu sing anyar to, Bos. Lho kowe nggih lagu to? Alah-alah sampean iki. Jan kok ya pinter to kowe iki. Pinter no ae dhewe. Ayo prigel jumeneng, jumeneng. Ayo, gel. Bocah kok iso koyo ngene. Bocah kok kulite koyo kaca ya, Bos. Awakmu ya seneng nih bocah koyo ngene. Ya seneng ora seneng iki picek iki. Alah, mau ngomong daringane bocor. Bocor-bocor ya terak ae lah musuh aku ngene. Jenemu bocor. Ndak saya. Mati karo wong lanang. Enggak. Jajal iki jabutan iki rambut kuning bathuk iki. Wani yo. Wani ora. Alah, kundhat wanimu jokrone kancane. Halo, lha wani ora apa-apa. Asli dari mana saya? Dari Kediri. Kediri ya. Saman kok munyer koyo. Saman iki aku ben tengah ngono lho. Tapi iki sinden apa kekean kok munyer terus iki. Niki sae lho, Bos, niki. Prigel iki. Penghayatane lagu-lagu sae lho, jenengan ampun kesupen lho. Contone apa? Contone umpamane lagu yang menghayati. Tolong coba C kalau enggak C G. C mlayune nendi? Wok.
cewek gak oleh ngono kuwi. Sing nang ngene ngono mayune kok gak rena-rena. Aduh, niki lagune napa jenengan nyuwun lagune sinten sing viral napa sing boten? Upama lagu sing viral upamane. Napa? Contone upamane tak sawang fotomu ning dompetku ngono kae. Apa to, Bos? Napa? Napa to, Bos? Jane lagu apa niku? Lagu napa to, Bos? Kuwi lagu apa copet jamane lho. Kok ora pas blas nadane iso ilang lho. Sawang-sawang fotomu ning dompetku. Ngono kae, piye kae? Iki opo, Dek? Adiun Ngawi. Walah, Adiun Ngawi, Mas. Ngono lho. Nadamu mulai mayor nggih minor kowe. Lah aku kuwi wong gampang mulai yo, Mas aku. Iyen aku kangen. Sik. Ya iki lho sing tak karepne ya iki bener tutukno. Ya iki sing tak. Gah aku. Wes ya bener iki jalukane. Aku kangen ya iki lho sing tak maksud. Nadane ono op, sampean jajal nadamu piye jajal? Yen aku kangen. Lho, ora foto-foto wae lho. Karo sliramu. Lah terus ta. Nggih. Pun wis. Tak sawang foto. Aku kelingan jandu Jackson. Masak jadul Jackson. Taruh nadane kok iso mletik adoh. Iyan aku kangen. Kangen karo sliramu. Tak sawang-sawang fotomu ning dompetku. Yang dilus-lus apa nih sayang? Apa dok? Fotomu sayang, bukan apa-apa, ya kan? Tak elus-elus ngadek. Bukan jengat bro. Jangkrik lah bener sopo gimana? Arek-arek kuwi. Tak ngitan. Dok kuli nong elus. Agus ngono kuwi. Agus. Tak elus-elus. Fotomu ning dompetku. Sama nih dok. Apa kowe apa kroso pinten saben dino alam mung dibaten apa kroso tidak bisa kalilan fotomu ning dompetku aku wis bilang sama kamu aku gak mungkin sama kamu lagi sabar pinten saben dino apa mung baten tok tidak kalilan aku seneng gaya apa kowe nyapo kene weangan piye Glayune kaya ngene ra gelem kok kleru. Kowe iki tak pikir-pikir wong lanang kok kan polah iki yo. Bang nggih, niku disayu karek mapan untuk opo? Kemualan. Lah jerene kuwi bejo lek go ditarik blangkonmu biasane prigel nggo seling diseling gulumu kok mburi. Ya ora, Bos. Nek wong lanang wani to. Ya ora. Lho, mergo iki digarai. Gajah lo digarai. Ya salah. Jarak lho, Mas. Kowe yen aku kangen. Halus, Dek. Kangen karo sliramu. Iya. Sayang, apa? Mau jalan-jalan sama kakungnya ya? Buyut ini buyut. Pokoknya kudu duwe perasaan. Wong wedok iki wong lemah. Iya. Alus. Iya, iya. Kudu disayang. Siap-siap, Pak. Wong wedok kok wong lemah mau anggap pedih. Tegas. Maksudnya lemah lho, Bos. Tegese niki. Lemah ki opo? Siti. Lemah niki mboten kados tiyang kakung. Jiwane gampang nangis. Gampang nangis. Nangis apa? Wong wedok ya duwe batas kesabaran lho, Mas. Iya. Sama nalus aku ya lus. Sama jarak aku ya nesu. Iki bocah pinter iki. Coba rayunan. Aku Cahayu, upamane kowe dadi bojoku piye? Jare rayunan. Nek pancen awakmu iki wong pinter, ya wong cerdas, duduhno kemaluanmu. Lho. Apa piye to kuwi? Iki lho, tak idoni lambemu. Kemampuan. Lah, kemampuanmu. Perlu aku. Nek percil iki pantes to. Kaya opa-opa Korea, Bro. Korea opo kaya? Opa kuwi kok opa. Coba saya. Ya jar rayunen. Umpamane aku pengen biasane aku ngrayu sampean. Aku saiki rayunen, terus aku mamane enggak gelem akhirnya terus mbok peksa-peksa terus gelem jajan.
Ngono to, Mas? Iya wis ndang ra rumahmu. Kudu koyo ngono kuwi ta. Rumahmu kan gantengen kowe ngono. Iki umpama. Lah prikel kok kurang penggaan kok meksa-meksa kowe iki lho rumahku. Ya wong pengen neroh lho. Rumahku ngono, usahane prikel. Ayo nduk, ejal. Nganggo tembang liyane kene. Mbok aja satru. Satru wes. Jalu aku Gus. Iya, cocok. Ayo besok kok. Kapok we aku. Kapok we aku katut. Eh. Jadi gua. Kone ngijali lho, ngawur. Atau calain satru, ada satru. Calain ada aku keduwuran. Lho kowe iki omongan njaluk ana nada sik. Ambil nada. Sing rayu aku to. Wedok apa lanang? Balik nih. Balik sapa lagi? Balik nih Agus. Agus balik nih. Kok iso koyo ngene iki jane? Lah, kuwi pusaka iki. Apa? Cakol. Apa? Bongko wis wingi randukan kowe. Apa bongko karepmu? Masa nangsang-nangsang? Kurang ajar. Jadu kecelek nek isor. Iya, coba satru, yeah. Duduk. Yeah. Aku ceritane nang suara awakmu. Tapi aku susi gelem, Nduk. Oh, ngono. Geleman? Iya. Ya carane wong lanang gampangan ngono lah. Nggih. Wis tak pupo winie katresnanku. Sayang. Apa yo ora krasa ngono lho Mas. Ambuku karo ambune batang ngene iki ora ero. Acok mati ya, pacok aku batang. Ngapa? Kowe iki lho nyang opo? Kene ngerayu. Kowe iki lho nyang opo? Kowe iki nyang opo? Malah kuwer iki kabeh, Pak. Walah. Kok malah arep mlebu kotak. Berarti mboten cocok, Pak Andi. Berarti ora cocok. Kae, musike karo kae berarti piye lo Mas kuwi jere kok ngerayu bareng dirayu mlayu jan kowe iki dirayu cah wedok iki kudu sing manut ampun aku mergane iki seneng tenanan karo awakmu iya ngono lho iki aja sok jemual mahal mboten kerine tok sakjane gelem apa enggak karo aku sampean iki piye dek ngene lho aku wis duwe ning omahe wis duwe dadi aja mbok ngene lho tapi awakmu gelem ora tapi asine gelem ora ora masalah omah-omah tapi lek masalah ngene iki aja digone panggung lah ngono tapi iki saksi lho gelem lah ngene lho mbok nek mbok peksa ora apa-apa lah wah kuwi kuwi iki agere nek irung anu rada mbangir titik bingung matangku kae sapa kae nek nek sapa napa kae kok kaya nek niko kuning-kuning kan kados kemampul wonten Kak Lepen kali munyir ta nggih sinden bos sing susui ajur pamundutane Pak Joko nggih. Eh, nyuwun sinden wanita Rainoko menika. Eh, ambo ya diaturi mudun. Enggak, Mbak Yu. Diaturi rene, diaturi rene. Duduk-duduk kene, Dok. Kene, Dok. Sama sama. Sik, sik, disepoti pura iki. Napa? Disepoti pura. Sepot sing sae. Eh, lho, Gus. Gekno sepot sing apik. Kowe pengarang sepot lho. Gayo sepot sing apik. Napa sepote? Ha iya no. Anu eh. Napa iki gapa iki? Belok ora apa-apa. Nah. Cici belok, cici. Iki belok. Ya wis siji loro telu dicethuk bareng ya. Jiro lu. Eh. Wis mek ngono kuwi ta. Kat mau yoga ya kesel loro. Lah kuwi kreatif lho jare. Niki, lak mboten wonten niki. Hah? Kaya bayake iki nggon kene ne kok ya enek hiasane kaya cacah. Lah menyesuaikan iki kaya tenanan iki lho. Lah mu meri karo kancane iki lho. Kuwi ya nggih bros barang. Lah nek kae pantes sinden-sinden kae do gawe hiasan ning dhuwure apa kene cedeke pundak iki lho. Nggih. Kae pantes kaya kembangan lah kuwi bareng kuwi kaya sinden dirambati tekek ngono ya jale. Kaya melu-melu. Kaya ngenyek ta Mas. Yo ora ngenyek ilingne. Ora usah nesu. Ora ngono-ngono awakmu sinden sing serba guna. Iya Mas. Iso nyinden, iso ganjel trek. Wah, komplit tenan niki. Jogete sae suaranya memang bau. Bagus. Bagus. Mosok ababku mampu. Mbak. Wilujeng dalu Mak Cange. Oh, wilujeng dalu. Menika sinden saking pundi?
kula saking Tambak. Tambak. Kok cepet. Tambak kok enek sinden iki lho. Eh, aku ki suwi lho ning Blitar ki ora mung setahun rong taunan lek meh 6 taun. Iya, Mas. Tambak ki saeling ku ora enek sinden. Enak ora tekan Tambak kuwi lho. Aku ngedekne omanyar ning kono. Menangi kersa mampir monggo. Tambak niku sebelah sisih pundi to Mbak Ayu? Alah. Witan Gunung Kulon Segoro niku lho. Nggih. Asmanipun sinten? Nggih, anu dipun tepangake. Heeh, tak kenal maka tak sa. Tak sampluk. Aduh, tak sayang. Tak sayang. Tak sayang. Tak sayang. Coba dikenali kalau konco-konco. Jiwardo masyarakat. Jenenge sapa? Tanggal lahiré piro? Sok modare tanggal piro? Berarti. Mas kok jelas men to, Mas? Lu sing jelas. Ngene iki aku yo deg-degan to, Mas. Mosok kapan ninggali barang ditakon? Kowe iki. Kowe kuwi sinden sing luar biasa. Ora enak lho sinden iso ngembruk ning debok lan liyane awak. Ora enak. Ha, nah, asmane awakmu wis viral. Wis viral lho. Viral sapa? Asmane. Asmane sapa? Niku pun anu mboten nanu. Don lah nyak opo lho lah nyak opo kok jenengmu lho sapa jenengmu lah kuwi lho jare ngrembug debok ya dalange anu ketingale pun mboten badhe nanggap kula malih niku niku tombok ketingale jenengmu sapa jenengmu sapa warga masyarakat Bakung nami kula Litiana Joko Warsono ya lho tesik sederek niki saben bengi iki gantos sik keranda ngadi luweh bos niki bos eh ngadi luwe sederek saking Pak Joko. Sederek. Rumiyin kula menika kan muridipun Pak Joko. Heeh. Ngadi luwe kalebu wong kon Kediri to. Kediri. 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 Iya ya. Kediri kok Kediri. Aku termasuk muridipun Pak Joko. Iya. Rin anu sekolah datang SMK Negeri 2 Kota Blitar. Ning yo mau sedino tok terus di DO. Lah nyapa? Nyapa? Alah perkarane sepele lho, Mas. Ditokne toko sekolah kuwi. Iya. Perkara ini laler ki menclok ning bathuke gurune terus tak bacok. Aku piye? Kowe iki opo? Jane kuwi. Jane cerita mbok sing mungguh. Ya to. Dadi critane ki laler ki menclok ning ning bathuke gurumu. Bathuk. Heeh. Gara-gara laler aku lho DDO to. Terus akhire karepe nyelametne laler. Nyelametne gurune. Nggih, laler. Ben ra dirubung laler, akhire mbok bacok. Laler. Laler. Laler ngale gurune. Gurune sing tak bacok. Oh iya iya iya. Akhire kula DDO. Iya ya ya anu Mas. Kowe matur nuwun karo Pak Joko. Sekeluarga sampun nimbali kula. Pak Joko sekeluarga kalian Bu Yayu. Iya. Bu Yayu. Bener bener bener. Nek wong ayu karo ora iki ya beda to Mas. Nek biasa muni ayu kuwi nek wong biasa Yayu. Nek wong ayu Zazu. Ibu Zazu kalian luar biasa Mas. Dalemipun sae saestu. Aku dipinarakne mau pas rias ning kono wah jedinge jan ombo banget. Lancar wonge. Dur. Ya. Aku iki macek ningkri. Ya apa? Jedinge ombo api sayangi siji Mas. Ya apa? Ora ene ciduke. Lah terus akhire kowe kepiye mau? Aku pipis bingung akhirnya tak celupne. Kowe iki wedok dicelupne lho. Lah ben anu lho Mas. Kowe wedok apa lanang celupne apa? Kowe arep bali lanang kowe tak satu. Kowe dewa. Wedok. Wedok. Nembang Mbak Yu. Nembang. Sik kok iso rawuh rene nek percil kan genah. Kula kalian jenengan to. Tak bel to kowe. Lah kula niki tak telepon to kowe. Nggih, ditelepon. Kaya kuntet kan dia tak bel juga. Nggih. Sampean pripun? Lah kula kan mengikuti alur. Maksudnya kados kula niki termasuk sinden nekat. Heeh. Enek rame-rame tak parani tak sindeni. Enek rame-rame tak parani tak sindeni. Wah, semangat kuwi. Kala wingi kula dikeroyok wong sak kampung. Lah nyapa? Tak rame-rame tak parani tak ditibahi wong Kepaten. Terus gak awakmu enek sejarene nembang ning Serang ditonyoni wong akeh sebab apa to? Alah gara-gara lagu. Lawas lho campur sari. Main campur sari. Yo ki melu campur sari ini cakra budaya kita gitu. Terus nembang teng Serang niku anun nembang perahu layar nih, klentu, perahu, anu, Anglia numpak aku orang bayar batu royok, iki lo masalah. Gak ngerti nek, aku canong nemani ngerti nek aku ayu nebah jan, haus mas. Langsung mak celingkrik, celingkrik, celingkrik. Nembang niki saya nembang niki. Coba duduk no karo piano. Nembang nih, suaramu tokno, jiji, suaranya ditokne ya.
sok suarane kon ngetokne tok. Maksudnya aduh, unekno. Maksudku unekno ngono lho. Jane son apa piye kon ngunekne. Astagfirullah. Lah nembang wis nembang. Nembang nggih. Anu Slendro apa pelok apa gamelan apa musik? Musik. Kula duwe ingkang halus-halus mawon. Yo ketawang, ketawang. Tak kira bangsane glempung. Kok ngerti ketawang banget dadi? Alah-alah niki saged lho, napa-napa saged niki bangsane iki. Lho iki ngubene BPKB ne kancane pinter ra ukur. Elok-elok ampuh. Dan kiri apa piye nyapuk ngubene BPKB. Ayo rada maju ta ben rada ketok kok kadoan. Ketawang, Ji. Mas Badru. Pun aja lanu apa? Lah ketawang apa? Ketawang apa? Oh langsung kok tembang kono. Ji. Oh itu njajal kok. Iso. Sing kita Mas ketawang. Loh, eh. Jan anu piye to? Piye to? Becak wong bakong lho kene. Ketawang iki renorno maksudmu ketawang sing piye? Ketawang. Lho, sing piye? Wis pokoke ketawang opo ae lah. Apa? Sebab kastawa. Apa kastawa? Sebab kastawa. Kani. Oh, jek jek sakit lho nek. Ya, ayo. Dalu. Oh, jek jek. Apa kuwi? Iso. Caget. Nalika. Alah, yo yo yo. Sinden profesional diwarai. Sampai nanti kleru lho. Aja nanti kleru lho. Arek iki. Nalika niro ing dalu. Ayo kleru lho ya. Yo. Nalika niro ing dalu. Sek piye ta iki? Piye? Eh, Mas, ora sadar dedek. Tam rasa dedek biasa. Masa subuh kastowo kok ya ora iso iki lho. Lune kok e turah iki piye ta? Ayo. Lah lune piye ta? Nalika niro ing dal. Terus terus. Ya, ora apa-apa tutupno. Wong aku mangsa samet di sirep sirep kang bolawanor lho kok tak penak to Mas Wes iso liyane iki. Iki ning kene iki ditimbali karo Pak Jo. Golek sing apik. Kok selewas sak kata. Selewas sak kata lho. Iso jeglek ngono kuwi piye to? Catetane ya ampun Mas Badrus. Kene oleh menyatetne piye to, Ki? Kok kurang kabeh iki lho. Eh, ora kurang. Ora kurang sing kelihatan yae pas, tapi kok enek turahe iki lho. Ring dal lu. Piye to? Nira ring dalu lho. Gila gila tak warai ya. Nalikan niro ing dalu wong agung mangsa semedi. Ora kok medi, ora ngono. Ora oh. Ya. Nor. Angger teko kowe mesti ketrisut cakep aneka. Kami yo kul. Lengja Ari Sudarson. Kosok Sudarson. Maksud Sudar. Uwake liyane, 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 Sudar tukang son. Aduh, aja diantar-diantar. Aja diantar mesak. Tembang liyane apa? Lindune mawon. Nek ketawangan sajake enggak masuk. Enggak masuk, enggak masuk. Sing yogane grogi, yogane grogi. Anu Mas, apa? Pocong. Ya. Anu kok halus rada maju kene rada maju. Mas. Mbok gandeng iki tangan kok piye. Mosok dongkrak. Pocong. Pocong. Pocong ketoprak. Pocong ketoprak, Mas. Iki lho sae. Iki to Mas, Mas. Lho ya mbok. Iya to kowe iki. Iki jaluk pocong. Jarene jaluk pocong. Pocong ketoprak apa-apa. Contoh nono to Mas, aku iki rada. Contoh nono diluk ora apa-apa. Sing pocong sing piye? Aku ora kendangane bareng ku lho. Nggih. Ngilmu iku. Kuwi ta sapi tenadane anu Mas, Mas. Lah terus. Lho nyapa to batos iki lho? Kendang lho nyapa. Kendang. Aku biasane buka kendang. Iku ngono. Sak pinten Mas anu? Ngilmu. Sapa no? Ngilmu iku angkone kanti lah pitik wali ta
ya ngono. Kene awakmu. Aku ki sinden dudu belong lho. Eh pas sajo kayak gini pas nembang kok lagi sing angel-angel tak unggah sing aku musik ae aku musik aku kok gamelan rada grogi kok musik suara tanggapan iki lho Mas musik mawon oh ya rono rada rono lek ngono glunganmu menslek lho Mas Agus nyun A minor iki lagi musik kita lagi iso cil nggih lan iki paham bos gamelan kok nyaun jalo musik e langsung dadi ket mau ora angel-angel nadane apa A minor ketawa ayo ketawang ketapuk nadane lah ya ya ngene tet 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 lah gua apa ini? Muarai anyar dong anyar. Anyar. Tantang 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 saya ya. Tantang tantang iso ya nekat. Burung puyuh burung kentut dimakan biawak. Kadang cantik kadang kadang mirip-mirip biawak, kadang-kadang kentut-kentut, kentut-kentut, kadang-kadang. Gila gua opo teki. Lha kok ngene iki, Mas? Kan gua ngono. Apa nek lagu kadang-kadang kentut-kentut, kentut-kentut, kadang-kadang. Lho ora masuk wisanae wetengmu. Kowe iki nembang apa masuk angin? Lah niku kula nyiptakne kok pas teng pinggir segara. Mas aku ora usah kono, Bos. Anu, Mas. Litune mawon. Ngene-ngene. Iki pripun, pripun? Iki kan sing rawuhke Pak Joko. Pak Joko, nggih. Pak Joko ben tanggung jawab. Nggih. Kersane tanggung jawab. Nggih. Diatur tindakane lho, monggo Pak Joko. Iya, Pak. Ayo. Kadang iki bali meneh kowe engko. Kok pakak yo. Pakak kentut-kentut to. Nggih, nek miki ora di anu yo. Sepatu monggo Pak Joko. Neno, noning. Yo, foto. Pak Joko aturan nomor ini. Sampun, Pak Joko. Ini sosok seorang kepala sekolah yang luar biasa. Jiwa seni ini juga budaya, Cil. Jane nggih mboten. Nah, tenan iki pripun Pak Joko perasaan panjenengan ya, seneng apa mboten ngrungokne lagu kadang-kadang kentut kentut kadang-kadang menika kala wae. Perasaanku ki Mbak Cange. Jane seneng bareng nyawang kuning-kuning. Lah kuwi iki jane iki jalma apa dudu? Lah kula saurana. Piye? Saurana, Nduk. Wong nek ra seneng yo ora kurang panyacat. Dhisik kita apa saiki kita apa? Kok yo nesu? Apa wis tau tepung Pak Gatot lho? Alah-alah tinggine mung gamben. Gematine wis ora kaya biyen. Alah lho. Tau cedhek to, tau cedhek. Alah lah Pak Joko gandeng kula 5 taun lho. Duwe anak, duwe anak. Duwe anak siji ra nendasi. Wayah iki kan yo sik pisanan iki yo. Pak cari nganggo blangko. Napa? Ayo angger nglirik ya terus takon. Nah, kudune lho, kowe kudune njawab takon iki sapa? Kowe pari kesit dadi ratu. Apa sakit dadiku? Kaya ngono kuwi lho, Pak. Pak Joko apa wis lali? Bapak mbok tak dijejek tenan. Pak Joko apa lali coba dirayu nyedek ngono, dirayu nyedek lek panjenengan pacarmu. Tok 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 tok. Monggo sesarengan kalian ketoprak ngawur budaya. Kang Mas Damar Wulan.
sajaipun ngagem busana ingkang cai badhe tindak pundi menapa? Mas, kok nek menapa niku ora usah menapa. Menapa badhe tindak pundi? Tindak pundi? Ora tindak pundi menapa? Menapa ning arep? Menapa ning arep? Menapa ning arep? Kakang Damar Wulan. Ono apa? Menapa panjenengan tresno lair batin kali kula? Ayo laku tresno ki kepriye? Lah wong wong kok mek rambut kaya jambul. Napa jenengan lali kali kula? Nalika semono kula jenengan kupret-kupret dateng. Kakang. Damar Wulan, sapa kowe? Aku wayange, Mas. Aku wayange. Jenengan mriko. Wis kadung wis kadung ketoprak. Iki ra nek tuan rumah lho, Bos. Ora enak. Wis ketoprak. Ini iki los. Los. Ayo, Los. Kakang Damar. Aja semono. Ketingali wonten Pak RT kalian Pak RT. Aduh. Lah sapa? Seto kumitir goblok. Aja semono. Kumitir. Injih Kakang. Sapa? Ini Damar. Kakang Damar. Damar Wulan. Banjur sira ki sapa? Lekno mripatmu jebarno talinganmu. Ki lo seto dalah kumitir. Kumitir. Putra dalem Haryo lo gender Kaminulya. Ora usah guyu nek kene. Kowe aja. Kene ae. Kowe aja. Lah saiki yang iki kok. Ya apa iki Damar Wulan? Ampun jenengan ampun wedi kalih kakang kula. Kakang kula niki kakange ambian. Nah. Piye kuwi? Ngene Anjasmara. Hei, aja mbok cekel kuwi adiku. Ro. Ro. Aku wis tresno. Iki kok ro. Ro. Eh, tak bacok cekelmu kuwi. Hei, aku mbok celuk ra ro iki toro apa piye? Anjasmara ra ro ra ro. Ayo digenepi to Mas Anjasmara. Ro. Ro. Ngene lho Jas. Injih kakang. Lungguh. Lungguh. Wong wedok ora nyun pangapunten. Kowe wani iki wong niku. Kowe wani kowe nglebokne. Kowe iku kudu ajaran, ajaran. Wong wedok kowe iki kudu nyebak. Kowe kok wis mati. Hop hop. Nyang apa? Nyang apa? Biasane ning cerita toprak sing diajar ki Damar Wulan. Lah iki wedoke nyapa Jasmara. Sing kleru wedoke kok wani nglebokne Damar Wulan. Lah kowe nglebokne wong lanang ning jero jaman iki lho. Ngawur wayah wengi lho iki. Ya bener iki sanggit anyar. Ora iso. Lungo. Ayo lungo, lungo. Rian Damar Wulan, sik lan. Lungo. Kang sing total. Kowe ora ngerti ya. Kowe iki wong wedok ngisi-ngisi keluar sing. Dulur telu kowe wedok dhewe aja wis. Ter. Awan piloro. Wong wedok iki kudune ngerti. Pam. Injih kakak jek. Karepmu piye? Kok ngisi kok ngisi. Tok tok sing alis sing alis. Koe aja sebelono. Sing di omah, sing di omah, sing di omah. Sing di omah. Seto. Jangane pedes mang apa mandi lho piye. Kok nesu. Aku sekarang nesu kabeh. Kakang Seto kumit. Nyawa. Pancenipun kula ingkang lepat. Pancen pun boten wonten artine kula urip wonten ing donya mriki. Kowe meneh sapa? Damar Wulan arep nyapa? Damar Wulan arep nyapa? Melu nyeneni pisan. Luwe becik kula petanono. Patenono. Petanono. Patenono. Mboten gamanan. Kowe njaluk gaman. Nggih, nggih. Ya. Jaman opo? Kuwi bedhil gombyok. Keris popo lho. Eh, njaluk keris. Njaluk keris. Endi keris e, Le? Panah-panah. Iki, iki, iki. Kakang Seto tel. Iya. Kula ingkang lepat. Luwe pecah opo lungguh kene, Bang? Kang, bisa nanggap lho. Bisa nanggap lho, Kang. Nanggap, ngapunan sih. Tapi, jalan ini jane aku kide apa nih.
Kok sing duwe gawe malah dipuloso. Sing kagungan dal. Kakang Damar Wulan, Kakang Seto telah kumitir. Luwe becik, kula mati dadan mriku. Tamat. Sampun tamat. Kula mati. Yes, tamat. Oh, wis bar ketoprak wis bar. Tamat to, wis bar. Tamat. Wis gak sida, Mas. Wis bar pisan. Ora nek paten-patenan bengi. Lho kok arep ngene iki wis dikat to kan. Sampun, sampun. Kelire wis ditutup. Sampun, sampun. Oke. Niki Bapak katuran nembang Pak Joko iki kalih, Pak. Juga tapi ene, nembang ape? Suaraku kuwi rada entek lho, Mas. Oh ngaten. Dingi jadulan di telung dino. Oh ngaten. Nggih. Rada dibantu ya lali janjine ben serem. Oh siap. Iki nembang ora main nembang tok lho. Cil. Napa kuwi? Joget ya pinter. Ora iso. Sopo Joko? Sopo cerita? Dicrita kula masyarakat ora preso kabeh. Dibantu niki, Pak. Dibantu napa iki? Iya lali janjine. Oh lali janji. Mas dipadosne sinden napa penjen teng riku napa sinden lenggah mawon? Sindene lenggah. Si sindene ngadeg ya ora apa-apa. Nek kali jeneng kakean to ki. Oh dah. Napa kali kula? Oh Pak Joko nembang dhewe. Napa lek lek lali dibantu. Suarane gak teko, Mbak. Oh, suarane gak teko. Salah siji. Tolong dibantu ya, tolong dibantu ya. Napa badhe ngapil suarane iki sinden iki? Apik ta sampean. Suaramu weh no. Saeno kula. Saeno suaramu. Ora apa-apa. Dina minggu sing tak tunggu. Pak Joko, suara aku rapi kok, Pak. Iya, Pak. Yo, lali janjine. Pak Joko iki kaya ngopo? Mangkap-mangkap palang kadhing. Wah, iki Pak kepala sekolah ning karo suarane kok telas. Pak. Iya. Alon-alon ya, alon-alon. Yang apa? Ya, yuk, bu, bu, buatan dia tampar, bu. Apa? Kalau ucul rono lagi, medeni loh. Jelas, ini jelas esok melebu berita. Ya, apa? Kepala sekolah viral, ini jelas esok. Jelas. Mulai. Itu energik. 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 Ini jenisnya energik. Kayak gini. Pak Joko ini sebagai kepsek. Apa kepsek ini? Kepala sekolah. Kepala sekolah. Sekolah. Janjine paling heboh ya nyapa iki. Iki nyapa? Amoh Masnan. Kowe ngimbangi Pak Kepala Sekolah ora iso to entek to napasmu. Amoh Mas. Aku sudah bilang aku suka kamu. Ya kok kemlelet to entek cane lemes kaya ngono kuwi lho. Ya jan. Kaya Pak Kepala Sekolah kuwi. Jan luar biasa. Sehat. Lho, suarane entek-entek sehat. Entek sayange opo? Tenagane Pak Joko iki wis oh dobel. Nggih. Wong saurunge munggah penjane wis senam dhisik kok. Ha lagi sing somben nek mau viral sing kuwatir iki siswane. Pas Senin-Senin mimpin upacara terus lali janji. Halo murid-murid, anu mohon maaf Bapak ini mau tanggapan dulu. Kepala sekolah nopo tanggapan ya kene. Ki ngene Pak Joko, ngapunten. Siap. Kulo pengen penjen joget tok mawon karena okay. Suwantene mesake. Nggih, nggih. Joget mawon, joget mawon. Bincin gurah nggih, bincin gurah. Wah, iki joget Banyuwangi sae lho. Gurah. Banyuwangi. Nggih, sae Pak Joko. Hengki. Ya tarungane aku. Omongono kae sapa Pak Joko iki suarane ben utuh piye? Ben utuh. Nggih, parano jek suarane ben utuh. Suara kersane bali. Ben bali. Dicelok. Enjing niku jenengan ngunjuk apa? Apa? Teh. Teh anget mawon. Anget terus dicampuri kopi sithik mawon. Teh anget kopi ya terus. Kopi. Ha? Campur jahe. Jahe nggih. Terus dicampuri mercon. Heeh terus diombekne sampean. Lah piye? Aku sing blodos. Ya paling ora pakanan sing suarane ben utuh ki sing suara. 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 Kencur. Kencur. Lombok, lombok. Bawang, bawang. Brambang, brambang. Terasi, mangan rujak, Mas. Siapa yang nyanyi?
Kayak apa? Lho kayak ono kliki napa niki sejogan sinten? Lho tembange napa Pak? Ya tetep Pak Joko to. Derek sembarang. Jajal jogete Pak Joko karo Percil iki apik ndi? Aku tes. Enek jaranane Mas ya. Wo. Dicampur jaranan ya. Kayak ono Krisnia tak barengke karo Ara tembangi gubuk asmara nggih. Sembarang. Oke. Oke. Jaranan Pak. Yenli to, Yenli ya. Aku enggak melok se aku. Gubuk. Tanya po. Macang iki. Yen niku wau niku. Benten. Eh, gubuk asmara kok yen liwat aku kelingan. Gubuk kae yen tanggo leren. Niku lali janjine, nadane niku. Aku mah bener nek aku kesel aku san. Aku mau kata Pak Joko jogeti api ndi ya. Sing biji aku. Energi kok. Loh, piye to? Niki napa kirut? Iki lagune gubuk asmara. Gubuk asmara. Ara karo Krisnia, ara karo Krisnia, tak barengke. Pak Joko, tasik kiat nggih. Tasik kiat, Pak. Semangat ya, semangat. Tasik kiat. Iki semangat sing kagungan dalem ki los kaya piye tenan. Ki pomo suarane rantek, wes suluk barang kecore. Iki melu grup ndi? Pak kepala sekolah, kok grup ndi piye to? Ngawur iki jenenge sing nanggap apa? Gue menjaluk bayaran apa orang? Orang ya? Lo kasih membayar lo kasih membayar lo kasih ngane kok ya bayaran apa orang? Nah melu joget lo lo kasih menjaluk bayaran apa orang isin? Si nebang yang sisi gini nebang yang sisi aku melok sing lagu ketiga ya aku Cil, gue nanya gini anu Pak Joko, nyon kamu pangapunten lek wonge turu rasa disangoni nggih. Oh, ya ngatek. Wong pelawak kok ora semangat kok sajake turu. Ngatek kan anu. Niku carane gedhekne ketep. Niku ora usah disangoni. Ayo. Wong kok iso. Salam ketep. Satu. Sampeyan niku. Ayo los. Lah, iki lho kaya Derek. Lho iki refleks, iki refleks lho Cil. Refleks Joko, refleks. Kula riyin, mangke Mas Kundat jenengan Mas si Dengki ya kono-kono. Jajar, jajar. Siap. Guru iki lho, Pak Guru lho, kuwi Pak Guru lho, ya anak saplok lho. Lah kok lara bareng kok ya lek to, Bos. Dadi ditotok. Apa iso bareng Pak Guru iki? Sampe yo Pak Guru iso bareng ora? Cakep. Siap. Murid ya jirut iki. Apa nek murite pira? Guru iso keri, Mas. Keri, Mas. Untat kok digadul-gadulne iki. Langsung ngadap ke sana jaranan siji-siji. Paham? Sampai dhisik. Kayak undak-undakan ada dung-dung-dung. Ayo. Cinebang nang kene. Yo. Pikir kulo pak, pikir sarang kulo pak, beri pak. Pak Joko nanti suara hey.
Junir. Boten dadi nyang apa? Ngomong aku wis kesel Mas. Ose Pak, menika ngapunten, menika sinten menika? Menika. Niku oh boten reta Pak Pol. Menika sing ngakuan dalem. Oh nggih nggih nggih. Pun matur nuwun Pak Joko. Ngaten. Siap siap selalu Pak Joko luar biasa. Sarane kepake. Caranane cok, caranane berdal. Yo. Gege. Pak Joko, Pak. Monggo. Jalanane, Cok. Seso enak wong nyeluk-celuk. Hei jalane Pak Joko. Sampun Pak. Jangkrik om balik neh iki. Sopo sing balekne kuwi? Sopo sing kok iki kacune Agusmu to? Iki pusaka, Bos. Padahal kok balik rono kuwi. Lah kok iku to? Ceblok kok iso. Nggih kok. Namun bangsa iki jelas apa? Pusaka. Sing tak goleki ya iki. Kacu kuning. Sapa sing nyekel kacu iki? Kuwi bakal ilang ora ketok menungso. Mosok iso. Tapi kok kasihate apa? Iso ilang. Iso ketok. Ora ketok ngono ya. Mosok set.
Ya ampun. Hengki neng ndi? Kok ilang hengki? Ya ampun. Edan. Wong iso koyo ngene. Mau ning kene lho. Kok iso ora ketok. Lho, kenapa njeduk ning kene? Jujur aku ya. Ya ampun. Lah kok ampun to, Pak? Cil, ngono mau mok gua-gua. Lah iya, mau tak koyo ngono lho. Tiba itu soko. Iki ning ndi to iki ya? Hei, iki arek. Oh, ning kono. Arek ning kene. Ora percaya kowe. Kae nen mosok e. Iso ilang. Tenan. Mosok to kae. Tenan, sumpah. Ampuh lho. Lho, Tet. Aku ya Allah, Tet. Kuntet. Lha kok ora enak? Wah, enak suarane. Kuntet mulai dhisik. Kuntet mulai. Tet. Kok iso cepet ya? Kok iso koyo ngene? Sok pokoke ndur panggung kok lane Joko jane ketok ya. Nek ning ndur panggung kok. Tet. Masalah suarane. Hot. Lho. Ya ampun. Lho, awakmu. Lah. Lho. Nyang opo iki? Nyapa? Nyapa? Nyang opo Precil iki nyang opo? Kue nyapa? Kue nyapa? Kacang kacang nih. Mereka lagi umbel aku mau gigi kudung lo nyang opo. Lo nyang opo? Nyang opo? Kue gabus ya Hengki. Belajar. Gua nggak belajar gendeng. Heng, bosi kapusan. Iya, wes. Aku bosi ya dihapusi. Aku celuk no intan butuh kau. Dani, Agus, Agus hilang. Kalau Ben, Agus hilang selawas selapo. Ben, Agus hilang Ben. Ben, balik yuk Ben. Ben, balik yuk Ben. Bocunya ragilem di sana. Ben. Selawase ilang yo ben aku se. Mas aku. Kae intan Budi Legowo pleken ndondon. Ayo, Mbak, cepilo, cepo, kene 54 jam jam. Intan, Intan enggak kudungan anduk kuning. Loh, Ben. Cel. Kowe nyobi banyu. Hah? Kowe banyu? Aduh. Sok sapa ae sing ngombe banyu. Heeh. Kuwi bakal seneng langsung marang sing diawasi. Alah telak lencung. Enggak percaya ya. Tak kasih ya. Lu ora apa-apa lho. Percil ki anggenmu gampang kena godhong. Oh, ngoten. Di hipnotis gampang kena. Nggih, nggih, nggih. Nyatane mau apusi ta ki mau. Nggih. Lah ngono kuwi wong kemeruh ki modele ya. Nggih. Kemeruh nggih. Kemeruh. Lah wong ora ngerti bareng kancane ora ketok. Nggih, akhire kena batunya sendiri. Nah, kena batunya sendiri. Sing ngadeg iki sapa In? Ah sapa Cil kok In? Intan Pariwara. Intan Plekenut Mutmainah. Nembang sing apik, Nduk. Iki nang mundutan. Aja nganti ngisi-ngisini, Om. Om sapa? Om Pelung. Napa, Pak? Di tembange mboten angel, cukup Widodari. Heeh, kene kan. Niku wau wonten anu panyuwunan saking Pak Joko, aja nangis, nggih. Aja nangis, wonten sing pamundutan damar apa lilin komplit bos teng wingi. Wong anu dirangkum nek ngono. Nggih. Wido nangis ngene ya. Ga iso, Bos. Boten sakit niku. Sumpah ga iso kuwi. Damar apa lilin kene? Nggih, Damar. Damar mawon. Dari ya kene. Damar nggih. Oke, diaturi kanca-kanca sing padha parungon dalu mriko. Sing gaene kopi mulo, Bos. Iki rak Banyuwangen to, Cil? Sanes. Heh? Blitar niki. Oh, tembange. Oh, alah lara omong. Lah kuwi wong Banyuwangi rumahku. Ya disiarke Tet, kaya ngapa Tet? Oke. Sakral budaya pada malam hari ini akan melanjutkan. Nah, bener ya bener to, Cil? Nggih. Siaran adoh-adoh dikore ini siaran dikore biasa. Biasa to. Oke. Yuk bareng-bareng hadirnya masih bersama Cakra Budaya Lur. Apa yang kita lakukan Lur? Boleh muni Lur nu kelingan sing gender aku. Jadi acara pada malam hari ini apa Lur? Lagunya Damar apa lilin Lur? Bareng-bareng masih bersama Cakra Budaya Lur. Mas. Wis kakek lur. Si kakean lur. Suwe lak ngiler kabeh. Kowe kakean lur, Cil. Kurang teges. Siap, siap. Suarane kurang ganteng. Nggih. Niki pomo Pak Joko mu suarane ora entek. MC-ne mesti apik Pak Joko. Apik Pak Joko. Saku wae. Yo. A
Assalamualaikum. UMC ini langgar ngono iki. Cak Bagus, nggih. Mriko rebo cukup pangan wanci nggih, sing mbakku apa sing dadi niat kekarepe utawa kersane panjenengan kemenulya Pak Joko. Nggih. Sekeluarga nggih dipun tasakuran dhaping pinanganten Kang Putra, matur disyukuri dina iki. Muga-muga putrane leh omah-omah tentrem ayem selawase atur trungkup kangge tekane kaken-kaken dalah nineni. Amin amin. Cak Percil, Cak Kuntet, Cak Yaning Liti. Lho kapan-kapan yo dina pinangi malih. Kek katone garis katulistiwa wis ketok saka kene ketok iko.